laku bodhok marak sowan Rama Ibu datan karaya-raya tindakira penganten kakung Mia Putri Andhadha Kori kaping 3 jelek sinendal mayang penggalihipun Rama Ibu ingkang kepareng putra putri penganten nyuwun tambah berkahing pangestu dalah matur kanthi manising lati duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kawula Nabila Larasati kedah parikedah anilaraken Rama Ibu hanetepi darmaning wajib kawula badhe gesang bebrayan dumateng ingkang raka garwa kawula Kang Mas Firza Rainaldi senjata pamungkas Ibu senjata pamungkas Rama ingkang kawula suwun mugi saged lumeber dumateng kawula ugi garwa kawula. Ya nduk Cahayu putriku Nabila Rana Larasati. Ya aku bapakmu, ya aku wong tuamu. Ya aku sing ngukir jiwa ragamu. Rikala semana putriku Tapa Barata ana garbanipun Kanjeng ibumu. Ya Tapa Brata marang wong tuamu. Sangang wulan sedasa dinten. Ora mung senjata pamungkas Rama Ibu tinambi kang putra kekalih kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan. Purnanira Sirat Mojori sang penganten kekalih anggene nyuwun tambah berkahing pangestu Rama Ibu kundur marak sowan panjenenganipun Bapa Dedius Sutaryadi Sambit Ibu ingkang putra rinangkul kinempit kempit kasembur japa mantra umbul donga. Mugi Sirat Mojori sang penganten kakung Mia Putri ya sang bebrayan lumban wonten ing madyaning bebrayan agung tinebihna saking gura godha lan rencana cinaketa rejekinipun banyu wingi wis kadya ilining banyu palilaing Gusti kang hakarya jagat Sirat Mojori sang penganten kakung Mia Putri enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung Mia Putri dados putra putri ingkang saleh salehah. Saking para punden putra putri penganten pinarak lenggah anggana raras katiti pirsa bilipun Bagus Firza Rainaldi penganten kakung ingkang anggadhahi watak sembodo
Tanggel Jawa Pratengendon ingkang kepareng hangayomi hanentremi hangayemi ingkang raka garwa pupudahanipun Sri Narendra kang minulyen Jagatraya adicara kacar kucur tumplak punjen tompo kaya ingkang isinipun sedaya sesaji rinacik saking panggenipun Ibu Pangadi Busana kawujudan arta receh uwos kuning kacang kawak dele kawak dalah sak pinunggalanipun lemunto putra penganten kakung Mahaputri angayai jejibahan luhur Purnanira angayai adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya paripurna kalajengaken adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina dahar sesarengan penganten kakung Mahaputri ingkang rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana dulang dinulang ingkang putra putri penganten genduk nabilan dedulang garwanipun ugi nak Mas Bagus Feza gilir gumanti andedulang ingkang raka garwa manising lati esemu penganten kakung Mahaputri raos mongkok bombong wis kawini suda pramila boten mokal saking pangreka cahya sinar sungging petik citra setunggalipun dokumentasi saking DVS TV ne wong punya gawe ugi saking fotokomo sesarengan anggenyo andadosaken setunggalipun album ingkang sae minangka setunggalipun kenangan ingkang putra putri penganten unjuk tirta wening tirta suci lamunta watak sembodo penganten kakung Mahaputri so kalajengaken menggah bedah saha sempaling ingkung ingkung kasempal dados kalih den rahabi ingkang putra putri penganten pratandha paripurnanipun adicara panggih saking kawula siji dhewe ugi kepareng lengser purnanipun adicara panggih penganten kekalih bila anggen kawula matur kirang anuju prana andhap asoring manah nyuwun pangapunten kawula mandhap saking Stinggil Binaturata bila tur lepat kawula kirang nuju prana nyuwun pangapunten kita sesanti jaya awijaya wijayanti rahayu ingkang samya pinanggi Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan untuk CCTV sebagai sarana hiburan. Namun doa
dari semua jajaran tamu-tamu undangan juga panitia memberikan doa restu yang terbaik, semoga mempelai berdua hidup rukun damai sejahtera, amin.